Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula sowan mriki dalu-dalu badhe madosi anak kula pun dangu sanget temu kalih temon niku mboten wonten wangsul. Mbok menawa napa cumanduk dateng mriki napa mboten nggih Pak Dudo. Kamu kok satu ora ana nuwun ora ana panuwun. Sampun assalamualaikum niku. Takon anak iki sapa? Panjenengan menika sinten nggih? Kula mbok rondo dadapan saking alas Oh, ala wong alasan to tak kira perawan ngendi kok lakune iki sajake ndara sempal. Alhamdulillah kok menarik. Tersanipun menika badhe nadep madhasi Kang Putra napa dadi? nggih, ndok kula niku pun dangu sanget Pak Dudo. Kok kula padosi ten pundi-pundi niku mboten wonten atas niki lah kula Apane sinten putrane niku? temu kalih temon riyen nek yuk sakniki mboten ganti ndang apa. Sinten Bambang ora ngerti. Niku ngaten nggih, niku kula nyerak ten ngalas nggih pater kacing niku samerep lare-lare kontrang kantringan ngantek. Sandangane durmu niku kaya cara tokoban niku. Nek kula ki ora ngerti nek bocah niku janjane temon apa temu aja. Niki kula jenenge napa urbah kalih simpen wonten temon kalih temu niku. Napa putrane? Alhamdulillah. Nek pun jenenge ngoten niku nggih syukur alhamdulillah nek pun jenenge ngoten niku. Nggih maklum iki sekarang dukunan nyaran rum dilantik dadi rada ora petha bareng. Alhamdulillah. Gayane nganggo untung mas barang. Namung ngunekke kok dadak le alus-alus bareng. Ya buka tok Jawa bekas alah iso apa tek pantes. Ini ora apa-apa gawe lucu-lucu. Lah nggih wong petek-petele aseng madosi anak kula nu saking kangene ala. Dadi pun bangun iku wae. Sampun ngantos peklok sikile laku ngantos ya. Niki panjenengan presane napa seken mlebet nika napa les putrane napa senes nek kula ki ora ngerti nek bocah niku jenenge temon apa temu to pingiran presane rumiyin terus pundi apa potongane ya putrane apa bentuke ya kaya putrane apa dudu nyekel presane. Sing murid dhewe ketemu kados iki nganu nek delok dadi nggih sik setunggal iku ndate keturunane bapakne niku Pak. Oh, nggih, setunggal ndate lang. nek pun cetha iku putrane kersane lajeng pundi panjenengan tindak mriki menika. Kula alhamdulillah sanget pun jenengan nganu rumat nggih pun dipondhoke barang niku sithik-sithik. Napa karang kula riyen lho mboten ngantos niku nyakup nuturile ngadile nganu barang niku. Niki lare niku ya kula niku bot repote ngopeni anak kula niki jane ya wong repot bendina nyambut gawe ante ora kober paribasane ya tak men-menke ngrumat anak cilik-cilik loro niki ya tak obahne tak sekolahke ngantek dadi sarjana tekane. Alhamdulillah. Matur nuwun sanget Allah Bapak. Boten saged nyajanakaken sakniki kados. Iki kersane lajeng badhe panjenengan suwun apa tes pundi? Nggih, ajeng kula suwun mantuk. Yo menika lah pun sae sanget. Niki pun ayu kalih bagus ayo niki kula nganune napa nggih bal-balane kalih panjenengan niku. Jenengan napa? Kula niku ya keraya-raya rumah tangga jenengan niku ya ora sedela kanthi bocah lolo tekane dadi bocah pinter ngaji dadi. Alhamdulillah. Intelektual ya pinter niku jenengan ya kudune ngerti dhewe. Nggih, niki kula sak kuat-kuat pokoke lek kula pados kayu yo. Anu niki kula nggih sangu niki. Nggih. Yo kae apa srite sanamene niku wau. Dol rancak. Jenengan ya kudu sing ngertos kula lek keraya-raya ngrumat niki jenengan
ya kudu imbalane ya. Kula ora nyuwun dadi rugi sing akeh sing penting jenengan ngertos. Ngertos matur nuwun kalih kula pun kula ya melu. Mugi-mugi Pangeran lare niku nggih. dadi lare sing soleh. Amin. Amin. Monggo menawi badhe pun kasrahaken kasemangke. Kasemanggaken. Nggih, mugi panjenengan liru saking mau kuwaos nggih Pak Dok. Iki mangke kula nggih nyuwun pamit kalih nyuwun doane saderengipun kula budal kalih simiran hilir-hilir. Nggih. Kersane didongane niki nggih, yen mangke saderengipun lari-lari panjenengan boyong niki kersane dipun dongani piye Sak rupa-rupane niki wewan saking alas niki ana kula metil. Nek napa seneng Pak Dodo sing empuk-empuk mawon Pak kadose empuk nompong. Mut-mut. Dipun buahe le mendel ngene iki Mbak to. Nggih. Oh nggih. Metil. Nggih. Punten ah karang yo iwat tuwa. Nggih. Apunten. Nggih sakniki muga-muga lari kados lari sing berkah soleh-soleh manfaat Amin. di dunia wal akhirah. Amin. Amin. Wa kulli niyatin sholihah. Amin. Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين وآخرين لما أنزل الله تبارك وتعالى عن كل شيء الحمد لله رب العالمين حمدا مشكورا حمدا عميا حمدا وقيا عنه ونقدم مزيدا يا ربنا الحمد لله بسلامتك كلمات الشيطان اللهم اغفر لنا خطايانا وذنوبنا والوالدين وارحمهما كما ربنا الصغير والكامل المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك على كل شيء قدير سيدنا سيدنا محمد الصلاة بها الجنة والمنافات وتقود بها الحاجات وتطهرنا بها من سيئات وتقول بها عذاب الجنة وتبلغ Amin. Rahai wa ba'da al-mamat Inna kan kuisya kudu khususan Bil hadar Sabar dan kematian sekalian Allahumma ja'al Allah Walih bainahuma kama Baina Adam wa Hawa Walih bainahuma kama Baina Yusufa Wa Zulaikha Walih bainahuma kama Baina Sayyidina Muhammadin Wa Sayyidatina Khadijatina Kubra Allahumma barik lahumma rizqan hasan halalan thayyibatan afiyatan mubarakah في عمرهم ودنياهما وآخرتهما وارزقهما ذرية صالحة مباركة اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار